Terus teng mriki diterangno waskuris marobika. Terus wingi diterangaken ya ayyuhal muzammil qumil laila napa? Illa qalila. Terus wingi bakas bentuk ibadah ingkang rupi qiyamul lail. Nggih, eling-eling wingi bakas ibadah sing bentuke qiyamul lail. Nggih niku sujud ning wektu dalu. Nggih, eling-eling wingi bakas ibadah sing bentuke sujud ning wektu napa? Bengi. Rasulullah pertama kali dakwah niku diutus Allah ben sujud utawi ben qiyamul lail. Jadi ku sujud sungkem ning pangeran ning tengah napa? Bengi. Nggih sebagian ayat disebut tatajafa junubuhum 'anil madji yad'una rabbahum khaufan wa tama'an. Cara pujiane wali songo tombo ati termasuk melek napa? Dalu. Nah iki kula terangaken. Bentuk ibadah sing liyane ibadah mahdhah. Nggih, ibadah mahdhah kados salat sujud. Niku piye wae dilakoni wong fasik. Kula bolak-balik matur. Sampeyan sedekah lomo, ini memang baik. Tapi wong fasik yang nglakoni sedekah. Antar WTS, antar gento, antar lonte ya sering utang-utangan duit, ya sering kek-kekan duit, kek-kekan pakangan. Wong kafir udah di donatur. Nah sebab iku sing iso mbedakno saleh mbek ra saleh iku masalah ibadah mahdhah. Sebab iku Rasulullah ditekakno qumil laila napa? Illa qalil. Nisfahu awingkus min napa? Qalil. Lan iki jamaah sing tesih ngandalo ibadah kados sedekah, kados zakat. Itu memang baik, akan kita lakukan sampai mati. Tapi itu satu ibadah sing wong dolim lah nglakoni. Sama nang film-film Cina. Antar gangster iku koyo apa loyale mek kancane iki mboten. Paribasane sing lanang mati, randane dirumat kancane. Saking sosial. Antar bajingan, antar preman-preman ning terminal nek mek kancane loyale ra karuan, lomane gak karuan. Demi konco wani mati, ini betul. Tapi kalau kita soleh bener, itu termasuk ciri utama orang soleh hasil pengiran apa? Purun melek dalu, purun sujud neng Allah Subhanahu Wa Taala nih waktu apa? Mergo itu satu perilaku sing wong fasik gak ngarah nglakoni. Wong kowe soleh mbok nglakoni mbok ora. Sebab itu tenggene surat Furqan ketika Allah nyipati wong-wong apik termasuk sifatnya apa? Walladzina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyam. Termasuk wong apik walladzina lan wong akeh yabituna kang nginep sewengi-wengi sapa wong akeh. Mabit nginep ora sekedar sak rakaat nganti nginep. Oleh nginep mek pangeran sujadan wa qiyam. Hale sujud lan hale qiyamul lail. Karena apa itu tadi? Ibadah liyane qiyamul lail itu satu bentuk ibadah. Atau lomo, zakat, sosial itu sing wong dolim lah yang nglakoni, gendor lah yang ngaku. Tapi nak qiyamul lail. Wong ibu ana wong ros sujud. Lho nek istighosa cek gampang lakoni diundang ning Pangdam Kodam, ning lapangan SBY teko, gubernur teko cek iso men mbok nangis ning lapangan. Wong didelok wong akeh. Iki dhewean ora ono sing ngawam, ora ono sing ngundang. Murni tertarik mek keterpanggilan jiwa ning Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tata jafa junubuhum 'anil madji faqare mu yad'una rabbahum khaufan wa tama'an. Tekane ora krana diundang bupati, gubernur ta SBY, tekane krana yad'una rabbahum khaufan wa tama'an. Saking wedine ning Allah, saking tomake ning Allah. Kulo nu modern, cara berpikir sama modern. Tapi saya itu berusaha nanti sakniki nggih qiyamul lail. Meskipun tak modern nih, tak akali, kulo tak modern. Kulo nu mesti di kopi sing tak senengi. Jam dulu nggih, kulo gak ada LPG. Padahal kulo rapati sugih. Dia tak niatin aku gawe kopi ben gampang. Jadi, nah daripada tahajud rata ilmu ini doang ngapa-ngap malah nanya pangeran, ada ngopi sih, ini ngopi atau ngopi demi tahajud. Jadi jelas kan istihad saya demi tahajud. Ya karena itu tadi kalau bolak-balik matur, energi ini wong soleh yang khas, niku qiyamul lail. Sampai Imam Syafi'i, Imam Ghazali ini ngapal lebek yang faman tolabal ula sahiral layani. Asing kepengen mulia malek bengi. Paham ya? Dan malah bengi sujud ini sing dadi titenane malaikat ning ora-ora mahsyar. Ini ku simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Ora ana ning gore Quran simahum fi wujuhihim min asaris sedekah boten enten. Muga sakake sedekah sampeyan akeh wong barat. Nggih boten. Sampeyan nyumbang tsunami boten? Boten. Wong barat nyumbange kuatah ka? Kuatah. Sakake sedekah Islam akeh wong kafir. Nah, aku jadi sedekah elek Gus. Wong Islam ben tetep sedekah tapi tetep kalah akeh ambek wong dolim-dolim. Kowe wani mati demi kanca, ora gak wani. Jajal preman-preman terminal. Wani boten. Kendel di, belani kanca wong saleh mbek wong dolim. Karena wong dolim. Maka dele nekat wong awak nomor loro, jelas kan kendel.
Iku nunjukno amal-amal sing kaya sedekah zakat ku rawan dilakoni wong dolim. Sebab iku ulama fikih darani ngono iku ibadah wa rumahdoh. Lan cara fikih ono ibadah mahdoh. Artine murni satu ibadah sing kontrake mbek pangeran, kados sujud, salat, wiridan. Nomor loro ibadah wa rumahdoh. Kaya lomo sedekah. Lah ketarane piye? Gampang ketarane. Oh, sedekah kan sah iku. Tapi kok darani wa rumahdoh jajal lah wis kok sedekah ning rondo terus. Awal sampai selingkuh ra lomo. Ya lha fair ae. Jadi apa sedekah apik? Awal kok selingkuh lomo ta medhit. Lomo. Mulane bener lapak dhisik. Ora darani wiru. Mantap. Awal kok suarane kiai dadi kiai murahan gara-gara bupati men sedekah. Akhirnya adol fatwa keulamaan. Kok sering disedekahi bupati. Akhir institusi agama didol. Berarti kalau lomo apa ora lomo? Lomo. Riter utawa menang-menangan ya kalau lomo. Kowe nak wis duwe buruh, sering sedekah sering ngekei. Apik. Tapi nak kesusupan setan rata-rata terus metu otoriter, metu Firaun. Kowe ora melok aku ora kelar mangan. Sekatoran Firaun umat. Padahal kita di akidah tiap wa mamin dabatin fil ardi ila ala wahin apa? Rizquha. Tapi ketika kowe sering sedekah, sering nanggung uripe, terus metu Firaun. Kira-kira ketak rumah. Cara ora tak rumah ora kelar mangan. Berarti akidah sing salah iki berangkat ke sedekah apa ora sedekah? Ke sedekah. Mulane diarani ibadah wairun apa? Mantap. Lha kula nganti saiki sering sedekah, tapi kula lali. Lan jarang lali. Yo ora ora tak kei sapa terus. Jadi kula nggih sering ngekei dhuwit santri, tapi kula lali. Mungkin ini kula sadar iku secara fikih diarani ibadah wairun apa? Mantap. Nah, akibat sing fatal diselingkuh niku. Lah wong lanang-lanang sering sedekah ngeri. Pacaran medhit itu ora pati ekstrim. Pacaran sing lanang ngomong bahaya. Mergo kompensasine jaluke sing ora. Ana pacaran sing medhit ae. Ben jalukane ora aneh. Aneh. Tambah akeh oleh ngekeki tambah jalukane ekstrim. Ya mulane pentingnya kena apa Nabi Muhammad pertama dakwah ora dikon sedekah tapi kumilailah napa? Illa qalila biswahu awing usminhu qalila. Wis separo wengi cek kurang dari pengiran. Iya mulai separo cek kurang. Ausit alaihi. Nek iso luweh. Aswarat tilil Qur'an ano arti bon gini ngadepi Ramadan mana saiki kudu kono sholat lah tapi aja koyo NU anyaran atau Islam anyaran udah digerakan sholat bunyi kudu nih musolane nah orang ini gelo lah itu malah ibadah jadi gue pengaruh-pengaruhan bodoh-bodoh kiamul kok digerak-gerakan terus tujuannya bener musolane ini nah orang gelo lah ibadah malah uring-uringan terus itu mahdo nguring apa Muring, tidak apa yang gelem. Oke ya nyaran, gelem gelem urusan. Wah, ini itu sirine kena apa? Saat ini wonten istilah apa? Wazkuris marok bika watabatal ilahi apa? Tabdila. Jadi ilahi cara bahasa Arab ilah maring. Mergo sujud itu jelas maring Allah. Ya sujud itu mesti maring Allah. Dia nak sedekah itu rawan undat-undat. Ini wong misalnya kowe pertama ngekei ikhlas, kedua ikhlas. Iku gak ono apa-apa. Karena kita ayu, gue metu nafsu utawa buruh kita berengkel, gue ketemu Fir'aun, umat Fir'aun. Jadi kayak ngekei buruh. Pertama ngekei 10.000 orang lewu, API. Karena mulai buruh, mulai berengkel lah. Ono berengkel itu salah. Orang sering disodakoi kok berengkel. Tapi akhirnya gue salah. Mereka terus gue umat Fir'aun. Tak kakek ijibule ratau diri. Gue kira-kira tak rumah terak kelar mana? Ono dosane mau berengkel desa cilik. Gue dosane ngerusaki kita. Mulane Quran itu masalah sedekah barang sing dianggap sepele. Sekali salah sithik ngendikane pangeran la tubilu sedekatikum bil mani napa? Wala sekali salah sithik ganjarane dihapus. Entah. Sebab itu sedekah, ganjaran sedekah paling murah. Gampang tandingane. Sebab itu wonten qaulum ma'rufu wa maghfiratun khairum min sedekati yasba'uha napa? Ada. Jadi omongan sing apik luwih apik timbang sedekah bar diolok. Allah ya mau piro-piro ketak rumah, cara tak rumah terus sing rumah. Mana saat ini sing ditektir suge, sing ditektir di buruh, aku nak omongan sing hati-hati. Iku cobane setan. Kena sedekah, memang baik. Tapi ya wes, rokno pengiran titik. Sehingga sedekah iki to koyok cerita-ceritane wong saleh, wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatimau wa asira. Innama nutimukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'aw wala syukura. Aku ngekei mangan krana Allah. Aku la nuridu minkum jazaan, aku ora kepengin dibales, ora kepengin dimatur nuwuni wala syukur. Mulane nggih kula ada Jawa sing nganti saiki ra cocok. Kula riyen kawin niku anak buah kula kathah, ngene mobil kathah.
Kalau kawin ke Yogyakarta Pasuruan, Bujukulan Pasuruan ngebis gedean. Terus dugi mereka dipapak bapak terus kawin. Keyakinan kula duwe gawe iku haram. Kula pribadi nek sampeyan nggih monggo. Awal sangka sedekah gremeng iku perkara wong buah. Wong kuwe gak wong melarat, tapi ana wong digawe, wae iki ana wong digawe, iki buah bareng. Wes ngono, mbok kowe anak prawan yo kawin meneh. Akhirnya ya kowe sing gremeng zaman buah, saiki yo kowe duwe gawe. Wong liya buah, wong mangane kangelan. Lah ngono kadang umat setane jadi wae. Angger kancam ra bodol ngono digawe ping 3 aku buah terus. Wong kula niku mboten nate, teko teng acara buah mboten nate. Nggih jarak Pak. Putrane guru kula kawin kula mboten dugi pas acara. Guru kula tetep salam tempel bar acara. Wong pas acara mboten turun. Wis ora nak madzhab kula mboten. Kula dia anak wedok, kula kok bojo akhir aku cek urip perang pati gawe. Sedekah kok dipaksa. Ya ora pantes, anak buah ora pantes. Sedekah wis ibadah riskan pas-pasan lah. Rawan masalah. Sedekah itu satu ibadah sing rawan masalah gitu. Nak kowe ngekek ikhlas apik, sekali ra ikhlas rawan tunda. Nak wong lomo mbek rondo rawan selingkuh. Selingkuh lahir kok wong lomo apa wong medhit. Ya lomo. Lagi diserengi bojone wong mergo lomo. Ora jago malu mbek bojone wong ngalahi sing lanang ku bahaya mari fitnah. Dari sapa lomo apik? Kabeh ana aturan. Pak sedekah apik karo wong. Sedekah jare Nabi tafaul bala. Sedekah tolak bala. Maksudnya sedekah sing ikhlas. Terus sedekah kok contone iki Pasuruan. Iki Pasuruan ono sing kurang ajar, tapi tak ngerane bener kurang ajar. Nerangno sedekah iku tafaul bala, tolak bala. Nyontok nang kurang ajar. Cekel polisi ada amuk. Contohnya sama cekel polisi, Pak bala. Mbok sedekah ilang bala. Piye kabeh. Kulo mboten nate bayangno contone ngono. Ini itu tontonan bener tapi nyata. Ini tonton ngawur. Tapi yang bodoh, orang santri kurang ajar. Mulai aku terlambat tuh dijamu kiai ini. Itu orang santri kurang ajar. Ini aku salam nempel ini ngarep. Mereka rasa nempel ini gurih kadung dia. Diamu. Jadi santri ini kurang ajar. Ngerti tak gini kedulian. Gampang kalau diamu bi. Salam nempel ini ngarep. Umumnya salam nempel ngapain metudin orang pasokan langsung salam apa? Untuk dia ada keduanya, orang kamu tenang. Jadi sedekah apa? Tapak itu bala. Anak sedekah ini rondo itu bawa bala. Mereka pikirannya terus ngeras. Malah tangklek. Terus ini sedekah isin tenang. Aku ikhlas gampang tuh. Rondo mesti dia mahram di keluarga. 5 tahun dulu yang mahram tuh. Terus baru 5 tahun langsung mesti niatnya merawati bener. Tiap rondo di keluarga dia mahram. Aku niat ikhlas tenang di 5 tahun keluarganya atau mahram. Ya kalau sering sedekah teng rondo, biasanya tak titip nadi ini. Namanya wajib. Wong kudu sakit rondo, tapi dudu di sana. Karena bos syariat jadi selingkuh. Mengapa ya natural? Pelang, sok suci, sok apik sebelum diledek. Mergo ora di ilmu ini. Mana wau bener dari MC nak ganti ilmu ini, amal dulu maksudatun latuk balu. Mergo kabeh amal sing ora di ilmu ini ora masalah. Latuk balu cek sepele ora ditompo, terus dari selingkuh iku. Luwe ngeri. Ini kalau bupati kamu sudah koning kiai, tapi gara-gara sudah kok institusi kekiainan jadi terkontaminasi. Nah, akhirnya fatwa ini karu-karuan. Masuk partai tertentu kok wajib ono Quran hadis sih. Quran ono sebelumnya ono PKN, ono PKB, ono P3, ujung Quran dari dalil P3, PKB, PKN kok anjap singo loh. Quran yo Quran. Quran be partai di sini. Si Quran kok ujung-ujung dari backup partai itu terus dalil ganti. Cukup sawangannya dari Quran tertentu terus mengarah ke partai tertentu buang kune. Salim Quran alim kurang kapal tolong jus paling gigi apal 5 ayat. Kalau sering debat gigi partai, angker dari Quran tak takut. Jadi apal mirah ayat. Yo nona jus genep aku tolong jus. Benar, kalau masalahnya kalau betul terima apa, ujuk-ujuk Quran kok. Jadi dari lebar. Mana partai rasa dalilan. Kalau misalnya kalau PKNU, atau PKB lebih 3, kalau betul ngarah dalil. Jadi takut itu sekian apa P3? Nah, apa ya kenapa apa P3 kalau aku pengen mangkatnya seman tewa kalau harus dalil. Ono dalil kok, yo ono dalil. Dalil kok, biar dalil hilang. Selera kok dalil. Kowe pengen mangkatnya ono dalil. Ora saiki digodhog dalil, tapi kan dalil dipaksa-paksa. Ujung-ujungnya yo wajib aku, toriko melok aku, partainya orang anut aku. Kalau anut ini kan di sisi awal-awalnya perkara toriko, Mbak. Saiki perkara partai benten pasal loh.
malah gawa-gawa toriko digo dalil-dalil ini buatan bener. Misalnya sampean partai mau mana ke atas mangan jagung, mana aku mangan jagung, mangan ke atas kan apa? Orang dalil-dalil, nanti mangan baca Bismillah, paham gitu? Jadi ibadah, kados politik, kados ibadah liane, itu cara fakir darah nih rumah. Satu ibadah yang awalnya disebut fakir ibadah yang orang murni. Mereka nyatanya riskan, sekali meleset sidik tapi nak sholat buatan ngarah riskan. Kau sholat umpama keliru, paling banter gas, tapi tak ditombok pangeran. Mereka kabeh bentuk sujud, itu pangeran suweneng. Sampai dengan hadis qudsi, Allah Ta'ala ngendikan, nerakaku tak haram no, mangan baduk, sing tahu juga sujud ning bumi. Sujud terus, si mahum fi wujuhim min asaris sujud. Ambil Quran nyebut ya, kabeh dikei apa? Gili ta'ifina wal akifina wal rukais sujud. Kabeh fasilitas yang digawe pangeran ujung-ujungnya digo sujud. Nah karena apa orang digo sedekah gini, wah sedekah wong nakal lah, sering sedekah. Kira-kira londe wape mulai kancane ra duit utang-utangan apa betul? Ayo kira-kira utang-utang? Maling gak sering utang-utangan duit. Ya padha kok sampean santri padha kerene utang-utangan. Artinya satu ibadah sing wong nakal lah nggih nglakoni. Bedane sampean santri muni lillahi taala iki, ora disare gremeng tenan jare sapa. Paham iki sirine rahasiane kena apa Allah Ta'ala pertama kali majibno nabine Qiyamul Lail. Kena apa kok Allah pertama ngendikan qumil lail lan apa? Illa qalila nisfahu awingkus minhu qalila. Bahkan wis nisfahu jare pangeran jek ada iki. Nah iso kontak, Mbak. Padahal sampean tuwangi setengah apa nganti subuh piro-piro. Nah, bar bisa ndelok TV kesel nganti jam 11. Nah sing nom-nom jago nganti jam 12 kok ngrasakno Qiyamul Lail subuh ra kontok piro-piro mareni Islam ngono Islam swasta ini mareni Islam ra bener ngono Islam ra mutu. Kulo niru bapak dia itu nyemak bapak setengah papat dia kulo ge protes. Bapak dia nak nyemak mbak dia kan setengah papat isu. Dia zaman panjenengane Pak Hasan Mangki nek istighosah ki jam 3 bengi. Kulo riyen yo protes. Tapi sekarang itu saya lakukan sekolah gede ngalim tambah ngerti banyak penting tenan kamu. Misalnya ini kulo nak kangkang tadi di setengah sekawan. Kemudian bapak nyemak di setengah sekawan injing. Misalnya ini kulo terusaken. Ini pergi sadar betul ternyata ibadah kados ngoten niku yang bener-bener ciri utama tiyang saleh. Kok ibadah kados sedekah ternyata wong dolim nggih nglakoni. Tapi tetep sae lho sedekah men salah, tetep sae. Tapi ora papan atas. Paham nggih? Mergo ibadah mahdhum mesti waqabat kal ilahi napa? Sabila. Ana ilahi bener-bener menuju Allah. Mohon kula terus. Rabbul Masyriqi utawi Allah iku sing mengirani wetan wal maghribi lan sing mengirani kulon. La ilaha orang pangeran iku maujud illahu kecuali Allah. Fatakhifu wakila mongko ngalapo sira ing Allah wakilan halidat sing den pasrai utawa ing dat sing den pasrai. Mau kula nek den serahno lagu maring dat apa umuruka lagu maring Allah apa umuruka pira-pira urusan sira. Terus kula wau kan cerita awal nabi dadi nabi niku kan sering Qiyamul Lail. Mergo setiap kali ana rino iku berarti ngadepi musuhe. Ngene ku Abu Jahal CS. Lah wong nak bengine Qiyamul Lail ngadepi fakta rinane luwih siap. Mergo bengine bener-bener konsultasi mbek Allah Subhanahu. Jajal ampun sampe. Misale dalu, sampean eling Allah. Ya Allah, kula niku mau sak dermo. Nyawa kula nggih mau titipan. Setiap saat kula nggih innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Niku rino ke ngadepi Musa sing ape mateni iki ape bajak wae entek. Mergo kowe awal wis kontrak ambek pangeran nyawa kula mau sak dermo. La ilaha illa huwa fattakhidhu napa wakila. Pada akhirnya kalau namung urip jenengan, wa ma liyalah a'budul ladzi fatarani wa ilaihi napa turja'un. Sing paling kula butono nggih ridane jenengan. Ilahi ridho kamat lubi. Wa bengi wis konsultasi terus mbek pangeran paling penting nggih ridane jenengan, paling penting mafrah jenengan. Terus esuk krungu tangga, wongku gedeng kowe ora ono pengaruhe. Wong iku lho mbek kowe ora seneng, wis ora ono pengaruhe wong pikiranmu diridani pangeran ta ora diridani. Salam dhewe ora tau Qiyamul Lail, akhire digedengi tangga sumpah, digedengi ipe sumpah. Wis Islam swasta. Ya mereka kurang sering konsultasi be Allah, kurang sering nganggep Allah paling penting. Jajal ampun sampean kok jalu, sering konsultasi be Allah. Pada akhirnya Gusti kula namung urip be jenengan. Sing paling penting ngiridani jenengan waridho kamat maksud. Rino krungu wong gedhe ngrasane iki biasa-biasa mau. Mulane Nabi difitopi kon sabar sawise Qiyamul Lail. Mergo nyabari musuh sawise Qiyamul Lail itu jauh lebih mudah ketimbang sing ora Qiyamul Lail. Mulane wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Kowe nek wis Qiyamul Lail otomatis Muhammad kowe iso sabar ngadepi wong sing macam-macam. Nabi kan agak Qiyamul Lail uring-uringan to. Gak ngergani aku, senengane wong Jawa ora dihormati wong, gak ngergani. Aku kiai ora dihormati. Kulo mboten nate kepikiran dihormati takon apa mboten. Mboten nate blas.
Ngomong ngaji ini bubar ora susah. Ya ora susah blas. Ya ora kepikiran. Berarti agak mulang ibadah liyane. Bisa dipengaruhi ibadah mulang, gak dipengaruhi ibadah salat-salat sunat tau apa. Sing jelas ibadah nang rantek bentuke. Mana kalau sering kanca-kanca kula, kejenan nyai pede, rapi piye? Misalnya digedingi, mana digedingi wong ibadah liya sabar. Nanti umat ini ibadah mulai, mati bubar ibadah munajat be pangeran selesai gampang, kok repot.